إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dzakarul musannifu, wis nyebut sapa ajengan musannif rahimahullahu ta'ala, mugi welas hu ingki musannif sapa Allah ta'ala. Nyebut-nyebut anna mimma tanubu fi, setuhune iku tetep saking isim kang dadi gaganti fihi ing dalem isim. Anna mimma tanubu, setuhune iku tetep saking isim kang dadi gaganti fihi ing dalem al hurufu apa sakehe huruf anil harokati saking sake harkat al asma usitati opo sake isim kang enam. Jadi isim ana ya al asma as ning kana mus ana jabar jere al asma as-sittata opo sake isim kang enam. Qadil qudrat mus dijabar jere. Wa qad taqaddama lan teman-teman wis narima dimin ya. Mesti jadi isim anak mimma tanubu. Isim wonten ing alfiyah ya. Li inna anna laita lakina la'al ka anna aksu malikana min amala ka inna zaidan alimun bi anni kuf'u walakinna nududini. Semarana nama waro idzat tartiba ila filad. Waqad taqaddama lan teman-teman wis narima dimin al kalamu apa ngabahas. Waqad taqaddama lan teman-teman wis narima dimin al kalamu apa ngabahas. Alaiha ing atase ya asma asita. Tumma dzakara maka gari-gari nyebut yaki musannif al musanna ing tasniyah wa huwalan utawi ya musanna mimma yu'rabu iku saking barang kang den i'rabi yasima bil hurufi kelawan sakehe huruf. Wa hadduhu lan utawi ta'rife ya musanna wa hadduhu lan utawi ta'rife ya musanna lan utawi definisine ya musanna. Lafdun niku lafadz dalun kang nuduhaken alaf naini ing atase roro biziadatin kelawan den tambahi fi akhirih ing dalam akhire iya si musanna. Labdun dia, ini labdun dia fi akhiring dalam akhire labdun. Lamun ing musanna berarti langsung ning pusat. Biziadatin kelawan den tambahi fi akhiri ing dalam akhire iya si labdun. Solihun tur kang mantesi ataupun solihun tur kang pantes
Salihun tur kang pantes li tajridi kedue den pisah-pisah saking tetenger tasniah. Salihun tur kang pantes li tajridi kedue den pisah-pisah saking tetenger tasniah. Ki mriki Ustaz, mriki ki dodok audanan nih kan ngopi na. Bukan anak buah regel lah. Nandal-nandal. Gaya kakan kopi. Del. Kakakan kopi. Udah melakukan kopi. Tapi takon ini puasa atau ora? Bukan puasa. Sehat. Sareng sinten? Deh. Ngopi kredit. Ning reka bukan buah regel. Salihun tur kang pantes li tajridi kedue den pisah-pisah saking tetenger tasniah. Wa'at fi mislihi lan ngatopakeun umpamane ya labdun alaihi ing atase ya silabdun. Wa'at fi mislihi lan ngatopakeun umpamane labdun alaihi ing atase labdun. Fayadkhulu maka manjing fi qaulina ing dalam ucapan kita ing lapat labdun dalun alasnaini al mutsanna opo isim kang den tasniahaken nahu zaidani saumpamane lapad az-zaidani wal alfadzul maudhu'ati lan sakelapad kang den wadhu'aken lisnaini kedue roro nahu syaf'in saumpamane lapad syaf'in maknane jangkep wa kharaja lan kajaba bi kaulina kelawan ucapan kita bi ziyadatin apa lapad aten wa kharaja lan kajaba bi kaulina kelawan ucapan kita bi ziyadatin kelawan ziyadah nahu syaf'in apa saumpamane lapad syaf'in wa kharaja lan kajaba bi kaulina kelawan ucapan kita lapad sholihun li tajrid saumpamane lapad isnani fa inna maka satuhune isnani la yasluhu ikoranono pantes ya isnani li isqati ziyadati kedue ngaguguraken panambah minhu saking isnani fala taqulu maka ora kena ngucap sira ing lapad isnun wa kharaja lan kajaba bi kaulina kelawan ucapan kita lapad wa'ati misli alai apa lapad ma sholah li tajridi ya. Sampun dijabar jari ma sholah tete ma sholah deke wa'at fi ghairihi lan ngatopakeun liyane iya sima alaihi ing atase ma sholah kal qamaraini kaya lapad qamaroro dudu qamaraini ku tasniah li taglib ya manjingnya tasniah li taglib ngomong komara ini isinya bulan bintang, kelihatan bulan serengenge, ternyata pun serengenge bulan, itu komaroen bulan tasniah litaglib, seperti maghriben itu ya tasniah litaglib, isinya gitu diku maghrib karo isya, di tasniah sing memang sampun kaprah, sampun kaprah. Fa inna maka satune qamaroen salihun iku kang pantes li tajridi kedue den pisah-pisah. Fatakulu maka ngucap sira ing lapan qamarun walakin yu'tabulan tetapi den atopakeun aling atas lapan qamarun mughayyiruh apa kang ngabedani ya qamarun lamidluh ora ana umpamane qamarun nahu qamarin wa syamsin saumpaman lapat qamarin lan lapat syamsin
wa walan utawi qamarin al maksud iku kang den sejabi qaulin kalawan ucapan Arab lapan al qamaraini wa asyara Zakaral musannifu rahimahullahu ta'ala. Ajengan musannif sampun nyebut cepe ajengan musannif anna mimma tanubu fihi al hurufu anil harakati al asma'u sittah. Anil harakati al asma' sittah. Di antara hal-hal sing berkenaan, awas, di antara hal-hal sing berkenaan kelawan huruf sebagai pengganti harkat nggih puniku asma'u sittah. Anna mimma tanubu fi al hurufu anil harakat al asma' sittah. Jadi di antara hal-hal sing berkenaan kelawan huruf sebagai pengganti harkat nggih puniku asma'u sittah. Qad taqaddama al-kalamu 'alaiha, penjelasannya sampun kelewat. Tsumma dzakarol mukatan tsumma dzakara al-mutsanna, terus ajengan musannif nggih puniku nyebut ing tasniyah ataupun isim tasniyah. Tsumma dzakara al-mutsanna, terus ajengan musannif nyebut ing tasniyah. Wa huwa mimma yu'rabu bil huruf. Isim tasniyah iku termasuk isim sing dii'rabaken kelawan nggunakaken huruf. Ya, wa huwa mimma yu'rabu bil huruf. Isim tasniyah ataupun isim mutsanna iku termasuk isim sing dii'rabaken kelawan nggunakaken huruf. Ajengan di sing diarani keten ataupun di sing disebut tasniyah ataupun pun ditakrif daripada musanna ku ta'rife pun di definisinya. Wa adduhu lafdun dalun ala snaini bi ziyadatin fi akhirih salihun li tajridi wa atfi mislihi alaihi. Tuh. Adapun dipuniku takrif ataupun definisi daripada musanna isim tasniyah nggih puniku lapan sing nuduhaken roro. Labdun dalun ala isnani lapat sing nuduhaken roro kelawan antuk tambahan huruf akhire biziyadatin fi akhirih. Ulang sing diarani nggih puniku isim tasniyah lapat sing nuduhaken roro terus biziyadatin fi akhirih kelawan antuk tambahan huruf akhire. Ya. Terus sholihun litajrid bangkit ditajridaken wa atimisli alaih sereng diatopaken ning semodele. Ini contone wah telat terus bisnis roh dikit lupa orang tek proyek Kiai Tardim secara kelawan lah sekabeh mayit dikoordinasi del gak kangen kabeh del tasekun karep nyuntik amat dang mantri bisa ngetah sing dimendak ya diulang. Jadi sing diarani tasniyah ataupun isim musanna isim tasniyah nggih puniku labdun dalun alasna ini. Lafaz sing nuduhaken roro. Terus biziyadatin fi akhiri kelawan antuk tambahan huruf akhire. Salihun litajrid wa atimisli alaih bangkit ditajridaken sereng diatopaken ing semodele.
Di contohnya nggih punika contone seperti lapan fayadkhulu fi qaulina labdun dalun alasnani al mutsanna nau az-zaidani. Seperti lapan contohnya ku az-zaidani kan. Iku lapan az-zaidani ku nuduhaken makna roro kelawan melalui tambahan alif sareng nun az-zaidani. Nah, iku nuduhaken makna roro kelawan melalui tambahan alif sareng nun. Ten ya. Sekaligus nggih punika sampun mencukupi saking siling diatopaken iku lapan az-zaidani. Wis berarti zaidun wa zaidun. Zaidun wa zaidun. Sareng nggih punika huruf tambahannya ku pantes dibuang. Berbarengan nggih punika pas waktu ngatopaken ing semodele zaidun wa zaidun. Ten ya. Wis berarti secara garis besar syarat nggih punika lapat bisa ditasniahaken niku wenten 8. Syarat ku ya. Stin kangge pengalaman. Ya, secara garis besar syarat lafad bisa ditasniahaken iku wenten 8. Sok boten apa-apa. Arep dicatet kangge pengalaman. Oke, secara garis besar. Jadi syarat lafad bisa ditasniahaken aiku syarate ku 8 syarat. Dul lampune dul urubakan dul. Tetep. Sios. Syarat lafad bisa ditasniahaken sios nggih punika kedah mufrad. Ya. Ataupun nggih punika sios mufrad. Syarat lafad bisa ditasniahaken nggih punika sing pertami kayaning mufrad. Contohnya pundi seperti lafad zaidun, lafad zaidun. Lafad zaidun kan jadi az-zaidani. Jadi isim tasniah sareng jama, baik jamane jama mudzakkar salim ataupun muannas salim, nah itu boten bangkit ditasniahaken. Dan jadi isim tasniah sareng jama, baik jamane jama mudzakkar salim ataupun dipun iku jarekan muannas salim, iku boten bangkit ditasniahaken. Karena ngipun iku engkone bisa nimbulaken i'rab roro dalam satu kalimat. Di contohnya seperti lafaz az-zaidani, contohnya seperti lafaz az-zaidani, dadine az-zaidanani. Az-zaidani kone dadine az-zaidanani. Wis makane ora bisa, keten ya ora bisa. Keten isim tasniah sareng jama. Kedah mufrad. Syarat pertama iku lafad nipun iku bisa ditasniahaken kedah mufrad. Isim tasniah sareng jama tidak bisa ditasniahaken karena bisa nimbulaken i'rab roro dalam satu kalimat. Contohnya wau az-zaidani dadine az-zaidanani. Terus syarat kedua Eden lapan bisa ditasniahaken kedah mu'rab. Syarat kedua nggih puniku kedah mu'rab ora sakamakan. Jadi kalimat isim sing mabni aiku ora bisa ditasniahaken. Dicontone tutun kayane kalimat isim sing mabni seperti istifham, isim mausul, isim fi'il, isim isyarah. Aiku ora bisa ngipun iku ditasniahaken. Ajengan arikun si lapat allatani, lapat alladani ko. Allatani, aiku ko. Katanya berikut CS allatani, alladani. Iku mah jika dudu tasniah. Allatani sareng alladani mah dede tasniah tapi disebutnya mulhaq tasniah ataupun syibun ya, syibun bil mutsanna.
Keten mulhakun bil musanna ataupun dipun iku syibhun bil musanna ya. Keten. Jadi dede tasniah hakiki kun mah disebut keten dede tasniah hakiki lapan allatani lapan alladani. Ulang kembali syarat lapan bisa ditasniahaken dipun iku nomor kedua kayaning kedah murab. Kalimah isim sing mabni seperti istifham mausul berikut CS nah iku ora bisa ditasniahaken. Mengenai masalah lapan alladani berikut CS dan berikut CS alladani aiku madede isim tasniah tapi disebutnya mulhakun bil musanna ataupun syibhun bil musanna. Jadi dede tasniah hakiki ya disebut ya hanya sebatas nyerupani kelawan tasniah. Terus nomor ketelu Geden syarat lapat bisa ditasniahaken. Nomor ketelu ngipun iku syarat lapat bisa ditasniahaken. Udah orang tentu saya gini ya. Kin rokok siapa kin? Gitar dikit. Ketinggalan telepon. Oh mah. Oh di telepon ini. Jatah rupanya kin. Jatah nyalatakan wingi ora sida keturun kelipun oh jatah imah semet amat sih jatah kayaknya ditugel kan dipotong. Terus syarat dipun iku sing ketelu lapan bisa ditasniahaken kayane ngipun iku kedah nakiroh ya, nakiroh ataupun munakkar, nakiroh, kedah nakiroh, ataupun dinakirohaken, kedah dinakirohaken. Isim alam, aiku boten bangkit ngipun iku ditasniahaken selama sifat alamiah masih tetap, ya. Jadi sing kaping nomor ketelu kedah ngipun iku sing ditasniahaken, kedah sing dinakirohaken, kedah munakkar. Jadi isim alam aran uang aiku ora bisa ditasniahaken selama ngipun iku keden sifat alamiah iku masih tetap ya. Ku sing kaping nomor ketelu. Terus sing kaping nomor kepapat ghair tarkib. Sing kaping nomor kepapat syarat lapan bisa ditasniahaken ghair tarkib. Jadi lapan sing ditarkib baik tarkib isnadi, tarkib idofi, tarkib mazji, aiko ora bisa ditasniahaken ya. Jadi syarat sing kaping nomor kepapat kenten lapan sing ditasniahaken iku ghair tarkib artinya ngipun iku dede sing kesusun. Sing narima kasusun daripada ngipun iku dua kata ya. Ataupun lebih ya seperti tarkib isnadi, tarkib idofi, tarkib mazji iku ora bisa ngipun iku ditasniahaken. Terus ngipun iku sing kaping nomor kelima ya, nomor kelima kedah ittifaqul makna. Syarat lapan sing ditasniahaken kedah ittifaqul makna. Artinya sesuai ing dalem maknane. Jadi boten antuk go ya nasniahaken lapan kita sereng ngarepaken maknane makna hakikat lan makna majazi. Boten antuk kedah ittifaqul makna, kedah sinkron ya, kedah ngipun iku akhur. Dan kedah akhur makna hakikat sering makna ngipun iku jarekan mamajazi ora bisa ditasniahaken. Ulang kembali jadi syarat sing kaping nomor kelima ittifaqul makna sesuai ing dalem maknane. Jadi boten antuk nasniahaken lapan sereng ngarepaken makna hakikat lan maknane makna majaz sekaligus boten antuk. Betul ya? Ini contohnya seperti lapan. Contohnya seperti lapan. Alisanani. Lisan roro. Sing dikarepaken nggih punika
lisan hakiki sareng lisan majazi. Lisan hakiki ngipun niku lisan sing biasa memang ngebantu nalikane kita ngomong. Sebab lamun wong laka ilate konten ngomong sulit. Ya. Iku disebutnya lisan hakiki. Ari lisan majazi pun di lisan majazi pun ngipun niku seperti pulpen. Pulpen itu termasuk lisan majazi. Katen ya, ungkapan-ungkapan isi hati kita bisa diungkapkan melalui pulpen. Berarti kan ngipun niku termasuk lisan. Katen iku ora bisa al-lisanani ya. Jadi makna hakiki sareng makna majazi kumpul katen. Iku ora bisa ya. Terus ngipun niku sing kaping nomor kepitu syarat 8 ngipun niku jarekan sing bangkit ditasniahaken sing kaping nomor kepitu ittifaqul labdi sesuai ing dalam lapade ini contohnya az-zaidan kenanam kering ya kenanam ya ittifaqul labdi ngipun niku keenem syarat ngipun nika lapad sing bisa ditasniakeun sing kaping nomor keenem ittifaqul labdi sesuai ing dalam lapad seperti lapad az-zaidani kangge ki Zaid lan ki Zaid. Ketinggalan pulpen kan diatar kan. Oh kang gini Riki malih. Naon ya? Ya kerek segala. Kerek gerorok. Diatar di makereka sekamar. Rokoknya malah kerek dong. Syarat sing keenem ya. Syarat sing keenem ittifaqul. Terus syarat sing kepitu lapan bisa ditasniahaken kayane mumatil. Syaratnya ngipun niku sing kepitu mumatil. Artine mumasil iku ya ngederbeni kesamaan ing dalam wujude. Ngederbeni kesamaan ing dalam wujud iku disebut mumatil. Jadi syarat 8 ngipun iku sing bangkit ditasniahaken sing kaping nomor kepitu kedah mumatil. Keten ya, ngederbeni kesamaan ing dalam wujude. Keten. Jadi seperti sing wonten ing Ibnu Aqil keten ya. 8 komarun sareng samsun iku boten antuk ditasniahaken. Karena boten wenten sing madani ing dalam wujud kan ya sing sampun ka eko ning Ibnu Aqil boten mumasil boten ngederbeni kesamaan ing dalam wujud 8 komarun sareng samsun iku boten antuk ditasniakeun karena ngipun iku boten wenten sing madani ing dalam wujud. Terus ngipun iku sing kaping nomor ke-8 tasniahe boten dicukupaken ning lapad sejen. Syaratnya kok lapad sing bisa ditasniakeun nomor ke-8 tasniahe boten dicukupaken ning lapad sejen.
Adapun dipuniku lapad keten lapad sing tasniah sampun dicukupaken lapad sejen, nah itu boten antuk ditasniahaken. Ya, ulang kembali syarat dipuniku lapad sing kaping nomor 8 sing dibangkit ditasniahaken, tasniahe boten dicukupaken lapad sing sejen. Jadi lapad sing tasniahe sampun dicukupaken ning lapad sejen iku boten bangkit dipuniku ditasniahaken. Ini contohnya seperti lapad salah satu, lapad arbaatun ke ya, lapad salah satu, lapad arbaatun iku boten antuk ditasniakeun karena ngipun iku lapad salah satu arbaatun nah iku sampun dicukupaken kelawan lapad sittatun kelawan lapad samaniyatun kata wis secara garis besar tenatijahe ataupun jarekan kesimpulannya lapad sing boten memenuhi 8 syarat sing wau sampun disebutaken. Lapad sing boten memenuhi 8 syarat sing wau sampun disebutaken gaya keten sareng dipuniku bentuknya seperti lapad tasniah misalnya keten. Jadi ari bentuk mah seperti lapad tasniah seperti musana ari bentuk mah cuman tidak memenuhi syarat sing walu waukan ka maka disebutnya dede isim tasniah tetapi disebutnya mulhakun bil musanna ataupun dipuniku syibhun bil muthanna disebutnya mulhak tasniah ataupun dipuniku seserupa kelawan tasniah. Ulang kembali jadi lamun iku silapadku keten nyerupani kelawan tasniah lapade nyerupani tetapi tidak memenuhi katanya syarat-syarat walu sing mau disebutaken maka disebutnya dudu tasniah tetapi mulhakun bil musanna ataupun syibhun bil musanna disebut mulhak tasniah ataupun sing serupa kelawan tasniah katanya Allah